Rahono wong sukses tanpa rekoso, rahono wong suki tanpa kerja. Madep mantep marang Gusti, hasile tak pikir keri, kuncine tetep nganggo ilmu padi. Sukimu titipane Gusti, pangkatmu orang jamin surgamu, dalane manungso kui pancen beto-beto, masih urip ning dunya isawang sesisi moto. Mung wong cilik dayane rasa piro, sandam pangan wera koso, budal esuk nganti bengi, tak rewang ini ponangi, kape tak lakoni kanti ikhlas hati. Ora usah mikir gengsi, orang gagas kanan kiri, samampune samadyone. Ora ono wong sukses tanpa rekoso, ra ono wong sugi tanpa kerja. Mantep marang Gusti, asile tak pikir keri, kuncine tetep nganggo ilmu padi. Ternyata berjuang itu sakit ya Mas ya, panas perih ya Bu ya. Tapi kita harus tetap bersyukur, karena yang namanya perjuangan pasti akan menghasilkan dengan kegembiraan, dengan penuh sukacita. Bims Ibu Karamo Proya, Cende Video Shooting, terima kasih. Buat kakak yang ada di tokonya Pak Parno, jualannya laris-laris ya. Wong cilik dayane rasa piro, lurus sandang pangan we rekoso, udah lesuk nganti wangi, tak rewangi ini porangi, kape tak lakoni kanti ikhlas hati. Ora usah mikir gengsi, orang gagas kanan kiri, samampune samadyone. Ra ono wong sukses tanpa rekoso, monggo Pak. Ra ono wong suki tanpa kerja, madep mantep marang Gusti, asile tak pikir keri, kuncine tetep nganggo ilmu padi. Ra ono wong sukses
tanpa kerja. Madep mantep marang Gusti, asile tak pikir keri, kuncine tetep nganggo ilmu padi. Kuncine tetep nganggo ilmu padi. Ya, satu malam ini sudah dikasih ilmu.